Ndruk dadi dipilih sik. Oh ngono ya Mas. Wis manut aku pelok kena slendro ya kena. Oh ngono. Umpamane kowe manut kan penak to bengok ibarat kan penak to Mbak. Yo iya to Mas, swara iki ditentukan banter orane. Lah yo ngono to Mas. Nggih. Sing apik iki masyarakat wis do ngenteni awakmu. Iya to. Lah kene iki lho wis kangen karo awake dhewe dinteni ket mau isuk kok iso. Jebul kae kuwi lembang apian kuwi. Piye Jawa. Kene iki yo kondange Wantika. Wantika. Ayo. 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 Nyapok geti aku. Nembangku iki lho kapan? Aku malah kaget. Maju. Sapa ngomong? Bapak ngarep. Panitiane lho sampe amit-amit jabang bayi. Arep mlebu wetenge. Ngenyek iki. Mbak Lurah. Iki warga ndi iki? Yo Warga Mulyago. Nek sesuk pindah. lho nyapa kok iso pindah lho. Pindah cedak-cedak kene iki lho Mas. Lah, kok rumah maju. Numpak koso iki